anak jenenge Bawang Putih sing urip karo bapake. Dheweke sregep lan apik-apine sawise ibuke sedo. Bapake nikah meneh karo Rondo sing duweni anak bawang merah. Wiwit semono, Bawang Putih tansah disiksa lan dikongkon dening ibu tiri lan bawang merah. Nanging dheweke tetep sabar lan tansah percaya yen bakal menang. Bapak udah kerja sih ya? Iya. Aja lali ngewang ibuke tandang gawe ning omah. Nggih, Pak, hati-hati. Ya. Ini dek sarapan aku suwe. Ibu. Pak, ujian apa? Sekarang selendang camping. Iya, mau. Mbah kono. Nggih, matur suwun. Banyak apa belum nih kotak iki? Iki mau diparing Mbak sing sama pakai selendang camping dengan. Lah kira tak buka. Kok isinya perhiasan? Ayo jalan ya. Oh, ini selendangnya sama meneki. Mbak, ini selendang berapa? Oh, ini selendangmu tak, Bu? Iya, Dok, libose. Iki, Dok, Miria kotak sing ngendi? Sing gede, mawon, Mbak. Oh, yakin, Dok, iki. Nggih. Oh, ya wis. Pesanku aja dibuka sak